kil petak ngadep ngalor mangan kikil sing enak noleh Kang Jamil dijak mangan buta cakil hop tuku buah nek buah gedang senengane adikku sing prawan areke ayu senengane kaosan ka adik koyok gembol kucing anak jalukane bos cek aneh-aneh rasane. Ya panjenengan sembarang golek sego pecel tok ya akhire ya apa ya. Jadi kayak rawon jadi kayak pecel mbo. Masa aku sing kari ki enak ta enggak iki jang. Ya kari mlebune ya apa mlebune rada tiris ngono ya terus rasane iki. Nek kadek macet. Lah wis dijaluk maneh montor iki lho. Aro channel. Ya apa kon niku? Apa? Wis bener ae kon. Lah mosok pancet sing dhisik sing ngono. Saiki lek gak diobang ngono ya kaum pendengar iki lho. Ya wis ngerti. Tapi kon duwe perasaan. Apa sih? Lho ana tangga lara kon lauk-lauk iki lho. Pikiranmu iku kon tekek endi? Kon titipno ndek pitik ya. Tangga lara sebelah endi? Lho ya apa lah yu minten iki. Lara apa? Awake lak lara gabaken panas. Oh, lara panas? Iya. Nah, lara panas tak gawe dulinan lah tambah waras ah. Dulinan apa? Ya iki mah.
Ya gending-gending Ting man. ting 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 lho. Iya. Oh, paling penuh gak kira iso coba. Lah kon seneng bareng oleh kono ya apa lho wong loro mbok ya masih gak bantu-bantu apa-apa iki ya bantu pikiran. Ya engko asile nyuwara iki tak bantokno cek gawe ngobati ngono lho karo aku. Nah, lah Iku gak iso-iso ae kon niku. gak iso-iso ya apa wong iki lak teko akal lah. Akal. Kantongku sual. Lho. Wong iku gak sualan. Oh, teko akal. Teko akal wong iki. Iya. Hanya nek kon tak pikir ya ono benere tapi ya ono klirune. Tekon ndi meno iku? Gak ngono sapa? Peno iku mang tekon ndi? Omonganmu kaya wong tandes deles kon. Seneni bojone cak padi ngono kon. Mlaku tok gak leren. Ya peno iku. Kena iku gak mampir ingsun iki lho, lara kabeh. Mesine ya. Padi. Awakmu iku nyeluk cak bare aku iki war. Temen. Ya apa sih? Bapakku lak dulure bapakmu ta. Iya. Kadek misanan, mesine ya tuwek aku. Tapi nek dipandang wong lak tuwek aku ketoke. ya mergo untune entek kok apa ya. Wong ya didelok pernae ta. Jarane wong Jawa durus. Iki timur iki. Kon niku Mas yo kon niku pernah tuwa tapi aku mosok tahu pencilaan ta mek kono. Lak gak tahu. Mulane ojo sampe pedet seduluran iki. Perkara bapakku wis gak ono ya. Iya. Iku manjane wis. Gak kon Aku mosok mikiri sing gak ono. iya wis ngerti aku. Mikir untunge kok siung. Karisi tak kon siung-siung kan niku. Biasa yang mesti wewer-wewer arek wedok ngalor ngidul. Kon niku hancur-hancur lho. Aku ketok nduk rapatan ngenane arek rokan ijo sapa iki? Lah kon niku ketokmu. Arek cilik kuning. Ya sapa wong sing tak sing ambek aku iki? Iya. Ya apa lho? Lah takon sampurna iku apa? Sapa iki? Wong ana cak sampurna tak sabrangno ngono. Lah apa arek samono gedene? Arek gede sing perawan lho. Gede keritingan. Arek aku ro iku. Masuk sir-sir aku. Apamu? Wong jangjang aku. Arek sing gunung sih iku. Ngawur ae, dilungkas nyusul ngono. Cis kacang buncis ekor. Halo. Ya apa? Wis pimpinan. Berilah Baik. didikan. Kok dinanti di sini sih saya? Iki ngomong apa sih? Kamu lah sir-siramu lah ngomong apa? Ya bener ngono jelasno majasi ku apa ngono kaya kon iki ngomong Ayo, mbok golek nggon sing strategis. Ya apa nggon Kono prapat lho. nggon Senayan. Ono strategis nduk Tanjung Alor nggone lalar-lalaran. Iku ambek gomplong 1 kilo 250. ditenono nah sandalku dirubung laler. Oh golek nggon silsilah niku aja nduk kene. Oleh ngomong dene aku wonco ke batu. Kenalaken Dik, kula Kenal, cacakne niki, cacakne Menawar. Oh nggih. Nggih misanan. Kula Tini. Oh nggih. Pinten wulan sampean dikenal nih? Meripatmu kok ndelian tenan. Kok takon kok gak oleh sih? Mbok wis setengah merem. Pinten wulan niki kenalan kali Menawar? Kurangan niki mboten batas sih kok kenalan. Tahu numbasaken napa mawon? Niki. Nggih. Alas sandal jepit. Sandal jepit. Nggih. Ya ngurmel aku Dik tak tukono bengkiak. Kok siri-siran jalan sandal jepit, Dik, Dik. Omahe tak bangun ngarep kon wis tak ganti. Ganti apa? Triplek saiki tak ganti plastik. Iku tambah nemen cek kate kodoan kayak pocong ngono ta. Sing sabar mawon ngomong dulur kula niki. Arek niki pancene ceguk, minta Menan. ceguk wong tangane moroan lho, tangane moroan mawon. Iya. Ora teng pundi? Lah teng niku tenggane kanca-kanca ping pinten man moro tangane. Tangane dong sing Nglompo jane 5.000 utange dari nyaur. Oh iso lah kan cek sini-sini Tapi sampean asal niki pun Mas nemu masak kebo. temenan Dik. Engko sangakno Sing rebut arek niki arek pundi mawon. Lho, lho, lho. Pun saged kenekaken. Temenan. Wong sing winginane enten gang dubur-dubur pun kena arek niki. Kenapa niku? Lah nyolong balung. Wong rumah samu kere aku iki. Pak menengo tak omongane bakal bojomu iku lho, cek gak kaget. Pun kaget. Temenan. Orang iki Tenan apa sih? Nek mboten enak atine muring-muring elek. Temen. Sembarang disaut. Nyapa? Amin kula kandhane enten pacul saut pacul. Nggih. Linggih saut linggih. Mosok sih? Lho, mburine omah memean iki. Entek enten lek 5 maneh. Iya, Cak. Eh? Iya ta. Ojo direken ngomong itu lho iku terang-terangan ae. Ngisir kon sakjane ngono. Kok lha apa sih? War-war kok. Ah. Iso ngono ta. Aku iki lha apa sih wong bojone Lah aku pengen kancane. kedadian lho. Temenan lho aku durung mendalem temenan lho.
Nek pancen kon sir sakarepmu wis, aku tak ngalah gak apa-apa. Enggak, Dek sayang adikku. Aku iki gak ngono-ngonoan wis. Waduh. Ayo ngini-nginian ae. Tahu ditumpakno sepur, Dik. Men tahu. Tahu. Mboten. Lho kan iku lah tak tandi. Kapan? Tak pikir wong papat. Ngoniku. Jangan ngelencer tawar kon niku. Wis nang taman remaja. Kapan sih wong dudono gambare tok ngono? Ayo gambare. Ngawur ae. Wong ojo ngono, wong jangan sisiran using mesran. Mesran. Padane uli mawon. Ya sing mesra ngono lho. Mesra. Ya mesra. Nggih. Takono nek nonton film yo gak remeh-remeh. Film apa maneh? Lulu. Paling ning tenggane Simo. Loamu ya napa gedhok. Alah kon dijak ping 11 ya kon ukur. Tapi masih ngoten bono napa pokoke hiburan mriku ceritane nggih apik-apik. Temenan. Nggih. Kapan-kapan dolen teng griya, Dik. Wong kula nggih enten kutha, saking niki lak tepak teng desa niki enten perlune. Cak napa, Cak? Perlune mulai nang desa lek dodol karangane. Ngono ta. Wis paran paman aku mbok kapan rono ya? Iya. Wis. Dik, nggih anu sugeng tindak nggih. Tapi nek gaweku aja lali lho. Yo kapan sih? Nek gak salah ya tahun 3000 be. Sampeyan ku sing mesti taca ning ngomong iku. Kapan ngono gaene? Ngono lho, wong wis dirembuk ambek wong tua-tua ngono. Wis gampang nang diresmekno ya. Iya. Resmekno. Wis nang mulya nang Iku mang disugeng tindak awak dhewe jeng nandi. Mbah iki. Kok disugeng tindakno lho. Lah bae tang pundi-pundi sampean macet tang mriki Gak jang. ngono setengah nondong kan niku. Lho gak ngono aku ate perlune aku iso metu isu-isuwe ya. Iya iyalah. Ya? Iya. Ayo, Cak. Ngono. Kalau nak setum. Ono setum ngono. Lho, lek mulya aja mlaku cek gelis. Lho ya kan iki Melayu wae cek gelis. ya Pak. Melayu wae cek gelis. Teko omah melet ta kuwi. Iki lho. Oh, Apa iku? kari belum tok iku. Ayo ya. Oh, iya. Wah, dais ya adu lek menawar karo arek iku. Lah aku ndek utang iki yo brek mangkane wong iki kerem. Sumpah aku iki nandi ki enak golek objek nandi. Kula sembarang rugi ae are. Pringisi. Tuh. Kak pernah ngomong sing kenal apa pringisi iku. Lah iku nek omongi wong Jawa iku apa arane iku? Permisi. Lah iya cocok mek contonge beno iku. Mano kacang bae ono contonge wae. Teko ndi, Kak? Teko ndi? Aku tole awake benu. Oh, nek benu nduk kali bokor benu. Benu sop ya. Benu anu bojone Mbak Su iki. Lho aku kan tole bojone bakso, tole benu. Awake benu. Benu melok tajab. Armada kono lho Malang. Tole awake benu iku awakmu, awake kono. Oh, goleki peno ngono ta karepe. Iya tole benu. Ngono ya penu, Kak. Iya nek kapan wong Jawa iku beno, tapi nek kapan wong Madura gak iso ngomong beno iku. Lah iku mang. Iya kebrojo Dik. Ono parli ta? Ono parli. Nek parli gak iki gak dodolan. Parli biyen ngerombeng, Dik. Ya. Saiki gak ngerombeng, Dik. Diwali yo gak ngerti. Perlu gak perlu? Oh iya, aku iki ono perlune ambek awake beno. Saiki lak ngetan, Dik yo. Yo ngulone, Kak. Ngulone. Wetan panas e mung gak enak. Lho saiki awake beno iki cak ngetan iki. Nah, urung ngetan yo buntu gange. Ngeten iku lho goblok Oh, ngeten. ngeten ah. Oh ngomong ngeten awake beno iku gak. Lho, lah sampiyun yo napa? Iki sing tadi Madura iki sapa, Dik? Wong sing tadi Madura aku, malah beno sing ngomong Madura. Terus ya apa sih, Kak? Genah iki apa? Iki- Barang sing dhisik kaya apa? Iya barang sing dhisik tak jaluk ambek aku. Lah barang mau pernah Lho tak barang e. Apa sih? Lho, aku jangan barang apa tak jaluk kok. Ya sepeda dhisik, Pak. Oh lah opo aku njaluk sepeda. Lah sing endi? Lho utang beno iku ya apa gak nyaur-nyaur. Ya sing ngene lho, Kak, wong jeneng aku iki karo peno lah njaluk salak sih. Salak pirang keranjang 5 keranjang. Terus sawo 6 keranjang. Iya. Terus apukat. Lah iku belum iku. Lah iya iku tak dol nang pinggir rembong, Kak. Ono perahu tuh nyasar. Dadi kale pelari dipelari si perahu tuh cemet kabeh campur lemah iku. Dadi panganan iki wis campur lemah ditobro prauto. Iya, Kak. Saiki wis entek, Dik. Entek, Kak. Ya susur, Dik. Oh. Oh, apa ayo susur. Ngomong subur. Subur. Apa ngomong subur? Lah Saiki ya apa tak calo duwike? aja piro sih, Kak? Lho iku nek aji-ajine gak akeh, Dik. Mek piro wis 3 juta. 3 juta, Dik. Titik. Ini loh, Kak, pernah iku periksa nang rumah sakit jiwa. Lah
apa, Dik? Barang wis 11 keranjangnya 3 juta iku lho. Barang ya apa? Lho. Iku tak kira-kira ono lek 50.000. Terus utangku sing dhisik pira? Sing dhisik iku utange 30.000, Dik. Aku njupuk wedhus meno pira loro ya. Terus loro iku tak gawe sewidak, Dik. Terus kucing iku 4. Kucing papat iku imbuhe, Dik, ya. Apa kucing gak kreken, Dik. Oh, bae direkani pisan. Kucing iku biasa sing apik kucing iku Sulkan Seno. Apa senengane kucing karane diambis iku. Dadi lek digonggong kropyok kabeh ana kira-kira Kok digonggong kropyo iku remek. Remek. Digonggong kropyo iku wis sewidak ambek 90 150. 150. Saiki kono ono dhuwit pira? Wis. Saiki iki ana dhuwit mek 40, Dik. Ya iku tak silit dhisik ya. Dadi tak silit dhisik iso tambah dadi 190. 190, Dik, ya. Iya, tak Ya iki silit. dhuwit penoko 40. Iya. Dadi 190, Dik. Iya, Dik. Aduh endi aku patenono. Oh, pernah iku turung nyaur saiki njaluk dhuwit maneh. Gak ngono, Dik. Yo, Kok melok Dik. Aku belum celuk, Dik. Aja guyon lo. Ya wis. Kalau aja guyon lo. Lo aja guyon. Wala bojo. Gila apa mundur-mundur iki? Lah peno mecicil ambek aku. Ya Kak aku dhewe ngerti sur meja no ulane. Ya. Aku wis gak ndek gelung peno wis carane. Lah wae peno wis seru, Dik. Ciriwanti lelewa ginawa mati. Iya terus sih, Dik. Iya kapan peno bongko? Nek kula kilono aku bongko. Wis gak nyaur wong dibongko-bongko. Guyon Pak, guyon. Wong lek tegang terus gak guyon lah akhirnya gegeran. Iya. Geger gak perlu wis. Kapan peno merunu? Kapan peno merunu? Ya ni meni. Lo meni aku mrini. Meni wis mati, Dik. Peno cok marani meni saiki meni. Wong dhewe gak epleng ngomong gak karuan. Epleng iku apa? Kapan peno mrono ngono lho. Iya, lah iya Dik kapan wong Jawa peno mrono, wong Aku, kula mrono. aku janji. Aku janji. Janji ki omahe iki Dik gubeng. Sopir ra iki janji. Jadi saya nang Sumatera. Kak, tetep lho kono, dulure kali ono. Janji sopir. Nah iki didrong-drong ya wong. Cok guyon. Oh, iya. Cok guyon suarane cacak wis entek. Ayo kapan Dik duwe? Ya sini. Ayo pesek Dik. Peno pesek ya. Ya ditunjuk dhisik ya pesek. Lho iku lho pesek ku duwe iku lho ndi? Pesek. Iya ndi duwe. Enggak iso cara Madura ya dadi Madura ngono. Iso Dik tapi omong kesrega Dik. Ya sedina Sabtu. Sabtu ya. Aku teko rono. Aku saiki tak obat dhisik. Aku tak obat dhisik. Peno ku mati tak kasih. Tak golek slegrengan. Slegrengan iku apa, Tak Dik? golek dhuwit engko tak terno nang nggon beno. Oh, trek kebyek iku. Arane wong saiki kudu kebyek iku. Ya sembuh karepmu tah ngomong. Iku cari wong. Ayo Dik saiki trek kebyek iku lho apa arane? Golek slegrengan cara nggonku. Yo ning cari kapan wong bahasa Indonesia trek objek iki. Iya wis. Yes, bali ya Kak ya. Sip Sabtu ya. Sabtu sore jam piro, Dik? Sabtu sore akeh kancane. Awake bener ki kaca manyanyi. Oh Sabtu sore. Kaca manyanyi bener. Loh, masih aku manyanyi wong suaraku mardu. Iya, secena suaraku gerogot. Ya jam Ya, jam itu ah. Ya, Sore apa esuk? jam 7 sore kena. Lho kok sore esuk ya? Ayo kae iso sore. Ya sore Kak ya. Iya. Aja lali. Ya tak male Dik ya. Tak male. Wah kon glondong bangga. Balik iku Dik. Balik ah. Yo padha ae mek balik. Iki metu teko ndi rek? Kak. Oh ya sik tengen iki wong. Lah apa nak celak celuk? Krungu ah. Krungu. Nah, rumah sakit tublak bener. Lho krungut. Iya ya. Cari guyon. Cari guyon. Si iso ngitung sih Kak. Iso ngitung. Lho Dik ketung aku sik ate gelem ngitung Dik. Kepengin plat beno. Masa kepino. Sik kepino. Tak ngitung ya. Iya ya. Lah muni Dek sing kari. Kono kakean man wajan Kak. Apa makan wajan? Sik, coba sih. Masih aku lagi iso cara Madura sih. Kena jula-juli sih. Iso Dek iso. Iso ah. Iso jula-juli. Sik tabun Dek. Nah. Eni Aro Channel. Jula-juli iki. Aku Dek. Abone wong Jawa. Jawa ya apa? Iya, tuan jula-juli. Tarik. Sapa gitu sih? Sapa sing ditarik? Kamu nu tarik suaramu Kak. Tak hitung bisa. Aku tak hitung. Cocok ngomong aja tak hitung. Ngitung apa Kak? Ngitung apa Kak? Hitung cara Madura. Cara Madura ya? Karena wong aku mek wong Madura. Iya ngitung cara Madura.
Cocak ngomong Dik. Kak. Tak hitung. Heeh. Sing enak apa nih? Sing enak. Ijo. Tak hitung cocak. Iling-ilingin Kak. Yo sampai nanti. Sebab Mangap cak ngomong. Jadi kak mangap pun orang-orang dia pasti. Melebu cangkem sangat lo sarapan. Cok ngomong dia tak gitu. Simpang le rumah sakit kanan. Bang lewat tuan dokter tapi kamu di jole. lu jare enak suarane. Tak gampang le jadi reng laki. Bang lewat mulai pinter cari bese jole. Apa saya? Saiki wae penuh. Iya. Bless. Oleh ku ngitung apa iku? Ngitung terus ya apa iblis iku? Sing ono ukarane. Iya terus-terusane yo. Terus. Terus melarane wong. Aduh bingung ora musuh kakak iki. Terus Maksud iki. terusane. Oh nafas ku yo. Iya. Pasar aja penapung. Palemo moncoma. Malaya otoreng maneh. Gile. Pangakona sedegi lapo. Tak nyampe. Palemo barang ateku anak. Matoreng baku. Oh nyampe. Yola joli sarung barongan. Duwe sare kene. Sekore kangen. Kabar tulire bojo barongan. Dianggape bojone dhewe kangen. Saya bujune Dewi kok Dewi. Tar sempang le rumah sakit. Janjak tuan dokter capek angkote maneh. Gile sami saus. Gampang dadi reng lake. Janjak tak bener nyarena Kaya padha dik. Dek. Kartu lo. Awak aku tak balik dik. Aku tak balik. Balik ya balik Kak. Aku iso nyali dik. Iya. Utang kena nyawu. Kena jula-juli iso ya. Wis enak jula-julimu. Jula-juli iso tapi suarane dik. Jamu nanggonku ben. Yo, coba apa dik? Lho ono ya. Oh iya dik aku jaluk tolong dik. Golek ya Aku jaluk tolong wae kena. Golek sisikane pring betung ya. Pring betung. Pring betung. Iya dik. Terus golek apa engkes ya. Tes piro kabeh dik? 5 ya kakek. Iku dideplok apa diuntal urip dik? Diuntal urip ya. Kak, engkes engko ditunu. Ditunu, oh, mati ya. Dipek awune. Awune. Terus nguntali mbelek dibuntel wong patrol ya. Terus cari dicampuri deplokan beling gitu ya. Oh tak tutu apa ya bener. Kak, walang kekek iso no? Walang kekek. Perlu apa Walang sih? kekek? Perlu ono be ono tim dadi gak ado-ado golek. Awake penuh iki parsemon yo. Kocone walang kekek. Iya. Walang kekek, walang kes. Walang apa iki? Walang kadung. Ono dik. Walang bongko. Iya. Walang kayu. Iso ya? Iso. Si tarik nje. Sing ditarik apa dik? Ya iku lho, iki lho kaya Oh iya iya. Oh sing manyanyi iku. Manyanyi. Iku manyanyi.
Ya tadi ku menyanyi. Ya menjadi sede iku. Kapan kon menyonyo? Iki ditarik teko swara. Iya. Awas lungono, Dik. Cacing. Kok Dik? Kapan aku jare iso ngono iku. Lah iku ditak apa ya, Bu? Wah, ngene lho. Iya. Catut. Niru Dik. Dik. Oh iya ya, iya. Capil. Catem. Tarik dia sih penuh, Dik. Kating. Ya, penuh sih tarik di. Canting. Canting iku. Cantinge Solikin. Wae penuh bisa. Cantinge Solikin. Ya. Tarik di sih. Canting. Oh, canting. Iya. Jali. Yo. Di rumahnya senggahan kok ya iyo. Oh, itu. Paman. Gerendam deh. Wong bedak. Apa iku mau apa, Dik? Wong bedak. Wong becak. Ngawur ae iku. Apa? Wong betak. Wong bedang pangkalan kali. Ya pangkalan. Pangkalan kali. Apa pangkalan Juanda? Oh, berarti betul kok diceluk kran. Wong dadi betul diceluk kran. Ah jenemu sokrat. Iya. Bisa ya bener. Iya. Putung dengkule. Ngawur ae. Apa? Potong buntung teh. Nuruti penuh kak cocok blas gitu kan. Putung wote. Ku kenapa wote kok potong? Wis kabotan sing nyabrang. Putung wote. Potong karo wong ngeses. Putung wote. Nah, enak Dik, terus Dik. Senggopo teng atine. Iku sing kari kemang suarane nambas Dik. Ya Kak wis Kak. Wis. Ya. Aku mlepes mili Dik. Pak balik ya. Ya. Penontes suara. Jam 7 sore ya. Ya jam 7 sore. Jam 7 sore Iya, dolan iya. sama penoyo. Karepku cek lali utange ngono. Ah sing penting iki mulih nang desa wis. Eni Aro Channel. Aku iki masalah sing darane urip mampu ya cukup. Iki sing darane urip bahagia. Mulane sing darane wong urip gak perlu geger, gak perlu ade ngrasani tangga kono kene gak perlu. Sing penting ngatur rumah tangga dhewe. Sebab iki kabeh ana paribasan kok. Aja sok nyapone latare wong liya, nek latarmu sik rusuh, mulane didandani omahe dhewe. Pemane delok bojoku iki masalah wis lah temen kok sing darane wong wedok nurut ya bojoku iki mang. Dik. Apa? Ya ta. Ngomong apa sama niki? Ngomong Jawa, Dik. Iki ning ngarep gremang-gremeng dhewe iki lho ngomong apa? Ngrasani sapa? Lho gak ngrasani tangga, gak ngrasani wong liya, ya ngrasani peno balik aku ngono lho. Apa sih rumah tanggane dhewe iki lho apa? Iki sing darane rumah tangga harmonis. Lah iya. Stabilisasi. Iso ngomong stabilisasi. Lah iya sing darane urip langgeng peno balik aku iki. Hah? Kabeh tangga-tangga ki ngrasani jarene rumah tanggaku karo sampean ki wis tentrem. Iya. Kancene lah kurang apa anak wis nurut. Cuma ana kekeliruan siji. Apa sih? Kon gak rumangsa kon. Apa kliruku ki lho? Mulane ayo padha ngomong pikiran dhewe. Peno ya tak mong aku ya omongen. Lah iya apa? Kok ati tak tuturi peno kok kuwatir muring-muring, gak tak tuturi ku ya apa peno iku. Aku lah bojo sampean lah timbang aku nih dituturi wong liya lah untuk sampean tuturi apa Iya, kliruku kon apa iki sih? bojoku sapa ngaran gendak aku. Ngawur ae kon niku. Lah ya kliruku apa? Wingi aku lak ngomong ta. Ketiga Dik panas-panas. Aku gekno jangan kunci sambel bobor. Ngerti asal bobor? Gak ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis sih. Pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak
ngono carane sing darane sambel yuyu diceplok gak ngono Ah carane. ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kon Lah tak jijik aku niku. niku. Jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan mes- iki model kok apa sing sampean jalu? Lah kon bingung sak ngono kon. Nah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek. Iya. Iya no. Terus kon buka keker yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Nang Boleh ya aku apa mangan sih? sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetno, segone gak angetno. Masa sih aku ki sore yo masak terus ya, Pak? Loh ya iya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar sing empuk ngono lho, ngerti ya? Delok empuk-empuk. Tapi omongmu nek kadang-kadang lu prikik omongmu kok kadang-kadang. Offside omongmu kadang-kadang. Mulai. Tingke uang lho, mesti kok bantahan. Oh, ditinggi uang. Ojo arek ngomong soal ngono. Sing penting ayo ditoto anakmu iki. Pancene anak wis samono gedene kok wong tuane bantahan ae iki lho. Umure gak sepiro tapi wis spoil anakmu iki. Kalah untu. Lah iya. Pas sampean kandhani Pak arek lanang kok mari ngene goceng arek wedok ngalor ngidul. Lah iya kelutusan. Ayo. Sekolah wis gak nutuk, liyane Ini kelutusan. anak dirasani wong ku ya lara atiku, Lho, Pak. aku ya ngono, aku ya ISIS. Isin aku ngono. Ayo le becik Sama sampean ISIS dikandhani. Lah iya, api anak-anak lanang. Ayo anak-anak ki tanggungane wong tua lanang kon. Bener ngomong wong tuwa, anak lanang opo jangkae siji pada anak wedok. Anak wedok dawa rambutnya cekak pikire. Lah arek wedok ngerti iso bantu wong tuwa lemes. Tapi Munawar enggak, udah ureh-ureh liyane boros sitok ae. Ayo, Mulai nggo arek wedok, kewer. Iya. Mboten Cak. Mboten Cak. Kula Cak. Irung ilang dinane iki kok. Kokro Wong tua lho kok ya ngancam ngono sih. menit tuku ragi 2 kilo. Kayak apa? Ayo diragi untune. Gak mak. Bapak iki panjenengan tak pikirin nih tambah tua. Yang ngrumangsani nek duwe anak Joko. Lah iya. Saking anak sing arep ngrumangsani nek duwe wong tuwa. Lho gak ngono. Maksudnya bapak iku perubahan iku akeh. Apa sih? Gak ngono, suwe-suwe mbek peno iku tambah pencilaan ngene ya apa. Panjene bojo kok. Bocor ini. Lah kudu sing rukun lho. Wingi ana mburi ana nek pawon tarane rujaan mangan nek gak peno lotek ya gak gelem. Bangun aku iki bayi aku ya. Panjene ngono, bapakmu ngono panjene tambah tuwek tambah cerewet. Rupamu kok cebok. Kon ngono niru sapa? Kon niru makmu ya enggak, niru aku ya enggak. Ben niru Hansip sebelah iku bae kon. Ya apa kon? Iki lho nak sampean apa nek Hansip? Mbok lho. Anake dhewe diturun-turun Hansip lho. Wah, arek kok tuturane wis kon niru apa kon niru. Gak ngilu kok combo lho bapak. Nyacat anake berarti ya padha karo nyacat wong tuane. Lah apa kok aku? Nah terus peno iki lho wong koyo sumbune kompor ngono lho bener. Ngene iki. Tuturana. Pokoke ya, saiki kon kudu nurut bapak. Dadi iki, Apa? jam iki, hari ini, hari kiamat. Kon kudu nurut aku. Nek iso Maksudnya bantu nyambut gawe ta apa ngono. Nek omah sing tentrem. lho wis gak kurang-kurang Pak. Iya. Peno winginane dandani kombong. Iya. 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 Engko tak ewangi ya. Tonggo kalau alok. Mun Iya, kawari kok kurang ajar sih mbak bapak. Iya sawangane ya. Wong bapakne dandani kombong kok nyrawung-nyrawur melok. Kok lancang. Ngalah aku. Iya, ya ngono. Masih peno ya ngono. Iya. Dandani pager. Iya. Tonggo roh. Iya. Aku menawar pinter gak ngewangi bapakne. Roh sila-sila. Iya. Iku gak pinter. Iku anak metel arane. Oh, pedes iku. Rupamu kok rangutan kok niku. Wah, niku yo apa? Aduh. Oh, tak kurang ngerti. Wah, arek potoke kok cacing anil ngene takno. Gak ngono, kapan maneh wong wis samene gedene bantu wong tua lho kapan maneh angger bapakne nyambut gawe kok ditinggal klutusan arek wedok sing direntengi. Gak mblenger ta? Sakjane ya isin lho mak aku iki mak. Wong isin gak ngono war, wong isin iku war. Maksudku iki tak pancing. Oh, aduh dipancing. Lho gak ngono. Ya apa ya? Ya apa perbuat aku sih bapak iki iso nilai apa gak ngono lho mak. Nek peno aku wis nyandak wis ngerti isi Iya, hati sampean ku cocok. Iya. Nyawiji manunggal karo isi hatiku. Oh. Anjen anakku, Pak, mesti Wah, yang ngalung gue. aku. Mbok atine bapak mbek wekku iki urip wae bapak iki mati. Ngomong arek tau belakang karo-karuan ngomong arek kata to. Sing enggak sing kon ngomong lha gendeng takon iku. Maksud iki beda ngono lho.
mulane pisan iki kok dadi anakku menisuk leren wis. Dadi anakku. Menisuk koncoan biasa wis. Saiki dadi anakku menisuk leren dadi anakku kon koncoan biasa. Pokoke peno kayak surat keterangan gak apa-apa. Keterangan apa dengkulmu anjlok ngono? Apa? Lho, Apa, Pak? sapa iki? Ya biasa. Lho ngene ya. Ya ngene ya. Kali yu peno. Oh, arek Monggo kok. nak monggo. Nggih ya saya nggih. Angger mulai, Mawon. angger mulai masih nggawa arek dewo. Arek brewok. Udah bojo lah biasa. Aduh arek kono platok lah. Arek Sampeyan iki wedok. ngomong sing tepak ta. Aku gopo dulu menawar lho gopo. Kayak anak wani lho yang ngono iku. Iki sapa iki? Kenal iki, Mak. Oh. Nah, iki bapak. Aku romone nak. Oh nggih. Romobong lah. Kenal Nona, aku Mani Munawar. Nggih kula Tini. Oh iya. Aku bapakne nak ya. Nggih. Kene Dek tunggu kene. Waduh Ya kemedhe. apa sido ta? Duh, ya apa ya? Jelas jadi. Situ ya apa sih arek cek ngepek iki sawangane rek. Dek, kon sing ngomong aku rada ya apa ngene ya. Ngono ta? Wis suwe nak kon kenal Dik. Sampun Anakku, Pak. Man. Nah, nggih kula niki nggih ana apa jenenge wong wedok. Pak kula niki nggih isin mosok digori wari witok mawon. Nah, tapi kon iso gak nuntut apa-apa kon. Nah. Nuntut to kon. Ayo apa kesanggupane Masmu ya apa? Lah ngono. Ya sanjange ajeng dilamar lah kok mbon Lah dilamar-lamar. iki apa jangan tak tukokno cincin ayo. Wis pamit sama bapak. Wis. Yang di kocak yang di war duwike. Nang toko wis ta lah iki. Tak diladeni mangan dhisik ta. Nang toko Mas liwat tok ngono. Oh liwat kaya kan iku. Ah maksud ya tuku. Ya tuh kok lali-lali ta opo lah Ya ngono. apa ge tanda mata. Ya ya ya. Ayo. Ayo, wis, Ta. Iya ayo. Sampun nggih Bu. Iya, iya, nak, iya, nak. Heeh. Arek iya manis arek iya ya. Beludung sih. Lah iya Lek potongane dimantu awak dhewe iki. 55 potongane manis ya. Mohon. Lho. Kuwe. Sopo apa niku? Kan Jamilin, Man. Lho. Rupane koyo suarane beset. Hak man. Kok Be. niku yo apa kon lele. Niku peran siji kok gak tau muncul lah pisan kon niku yo apa kon niku. Nyambut gawe kanggo jangkepi urip man. Iya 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 iya. Ya apa kabare? Waras loh, ya apa sebalik awakmu? Ya soalnya penting peno be ya waras. Pamane gak loro-loro nae. Lah apa lho? Oh paman gak apa-apa Wis seker ngono iku, buker. pamanmu. Kang ngono tak delok ana sing abuh. Apaan sing apik? Ngene iki. Mulai kon, kepethuk mulai kon. Kata petuk man guyon man. Guyon-guyon wong gerang kon abu-abu lho. Kon mulai nyitak kon. Iya. Mulai nyitak ngono nggih. Kak aku eling bapak ya, lak dulur peno. Lah iya, Ayo. wis ngerti ngono. Rupane ku padha cuma ya kok ganteng bapak karo Ya kate kemana. cici ah mirip pun kate Iya, cici iya. ngono. Dadi awak dhewe wong dulur ya Om. Iki ngene nomor 1 aku ki sama karo peno ya Iya, iya. sebulan lah padha warase. Iya iya iya. Nomor loro aku ono perlune. Oh, ngono ta? Heeh. Lah Mbak mulane Ngaren perlu apa? Mbak tau sambang mrene. Yo jenenge bolo. Lang bolo iki kak. Ya apa enggak? gak boleh Pola di bolo-boloan ngono. Lah termasuk keluarga aku. Wis kate bolo famili ngono dulur ngono lah di bolo-boloan. Cara arek-arek kon iku bolo ngono. Lah mulane kon rene iki mang aku diketun kon ono butune. Ono kaine apa kan? Lah kaine apa kan? Ngene lho man ya. Iya iya. Aku lak nyambut gawe lak jeplok ae man. Nyambut Nyambut gawe gawe apa lah saiki lasan lah. nyambut gawe jeplok ae. Lho gak ono kayune metel aja kok. Kau nu rugi ae man. Oh rugi. Kula salak rugi, kula sawu rugi. Iya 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 iya. Kula apukat ya rugi. Lho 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 lho. Kula rugi ya rugi. Lho kula rugi. Apa ru? Oh arek kok nek ngomong koyo Aku iki ngono. diutang karo wong Madura. Lho lho lho. Kok lancang utang-utang barang. Iya arane Dulmini. Lho. Sing nom lho kono aja kendel-kendel utang mangkane wong Madura ngono kereng lho lho. Kon niku ucul bini ya jenenge. Wis kali ku luput kali ku. Lah iya diutang wong iku kereng. Lah aku semboyo ku dina Sabtu. Lah aku mrene iki ya takon ya nyun sewu lho man. Iya ya. Warisan iki lho sing teko bapak lho man. Ngene. Tak jaluk tak dol tak sorno utang ngono. Ngene, Man. kok tak sejarai saiki. Iya. Nek kon takon soal wariso, Ngawur. Aku mrene iki perlu takon warisin. atau mriki sadalokon lho. Nek Konane ngomong warisan kok iso disasar. warisan ta. Warisan. Yo takoni aku gak limpat maneh gak selak maneh. Nek pancen wong bapakmu aku dulur, lah bapakmu mekas. Heeh. Pomo dipomo, warisan iki gak oleh dipecah kalau dibagi. Selagi nek keponakan peno ing mang sik durung wayah kancik diwasa. Ngono ta. Lah nek kok wayah kancik diwasa, upamane gelem oma-oma, kan nek dibagi warisan iki. Oh, dadi warisan iki gak oleh ngekekno aku, lek gak aku wis rabi ngono. Iya. Lah aku wis rabi esuk sore pamane sore rabi esuk wis kok kekno ngono. Iya. Lah iya apa lah ya mosok syarat kate rabi man. Lho iya sih. Lah wis durung duwe sirsiran iki. Lho mulane apa sebabnya kon rapi? Sebab kon nek bujang mungkin kon boros. Entek. Entek.
Lah nek kon nglakoni rabi iso teneng. Oh, dadi lah aku nrimo warisan, lah wis duwe bojoku iso tenung. Teneng iku ayem. Ayem. Ngono iso ayem. Wis aku njaluk tulung karo Beno ya apa carane aku iso nrimo warisan iki. Ngono ta? Iya. Nah, ngene saiki diatur ae. Ya apa? Njaluk tulung adikmu ae. Oh, menawar ah. Iya, tulung adikmu ae. Iso nulungi aku. Masalah iso. Lho, wis suwe. Sik tas. Sik rentang-renteng. Lho iya lho kewer. Lah kan ditumbasaken ali-ali ngeten iki, Pak. Iya apa? Niki. Lho keliru iku. Lho, monel iki. Aman gak mele lho, Nduk. Larang regane 220. 250 trepes disusui selawi. Iki ngene lho, Pare yo. Iya. Aku mrene perlu njaluk warisan sebab utangku karo ndure ku yo akeh. Lah semoyo aku dina Sabtu. Lah aku ngomong karo paman jare, aku gak iso nrimo warisan iku lek gak aku wis rabi. Ngono. Lah gak duwe sir-siran arek. Arek dong sisiran rene. Iki yo apa? Iki tangga bener dhewe murine ame. Sopo? Kone di pandangan aku tawakno Sopo sih? Kasih. Kasih sopo? Oh, tapi arek wis 40 dino. Wis mari 40 wis. Harus cut kon tawakno. Iya. Ya apa maneh Lah iki? saiki diakal ngene ae ya. Ya apa? Ya apa? Iki sik dulur. Iya. Ya, sik family. Ojo sama si Kartolo iki mang gak nrimo warisan bab utange akeh. Iya. Saiki diatur. Iki pacarmu, ya. Pasti ini iki. Ya bakal bojoku. Bakal bojomu iki silino adikmu, cacakmu. Dadi bakal bojoku Silino kene. penuh silino Kartoro. Iya, iya apa? Wis bener ah penuh. Lho iya. Wis. Penuh tak aku nek jengkel-jengkel tak tukono tampar tak jirit. Yo, pare wong tuwek kok wani ngene iki. Oleh gak pokro iki lho penuh. Gak apa kerapane. Wong bakal bojoku kok disilino Kartoro iki lho. Sementara wae. Ngele ae lho. Wong tuwek kok. Tapi lah Wong ngene Sementara kanggo nrimo iki lho, nrimo warisan. warisan. gelem aku, tapi ana syarate lho. Ya apa syaratnya? Dadi lilo ah. Iya lilo wis. Wis Kelas kon ngene, pokok aku iso nrimo warisan syaratnya apa ae. Engko ayo omongno apa ae. Ngomongno bae. Syarate ngene. Iya. Nek turu kudu dhewe-dhewe. Oh iya. Iya, wis lah. Oh, barang ngene kok. Gak nek aku ya apa sih ya. Dhewe-dhewe lho Pak, Iya, iya, dikenono iya, ya. Iya, iya, heeh. Ya. Dik, Iya, ya, Lar. marang nek wis turu gak oleh ngomong. Oh, ya wis. Terus bisuan, ya ya ya. Terus minggu ngarep iki Iya. kudu dibalekno. Oh ngono ta. Telu. Iya wis, gak apa-apa lek pancen Betul, ta? Iya. Perlune apa sih? Lek wis mari diresmekno dadi manten, terus nrimo warisan, wis tak balekno nang. iya, iya, iya. Ngono ah. Ini perjanjian ngono awakmu gelem ah lho. Ya wis gelem pokok aku iki nrimo warisan tak Nrimo col terus warisan, An. tak saurno utang, aku Oh, iya. wedi. Iya, iya. Ya apa perlu seksi kita apa liyane aku nyerah ae karo. Lho, sing enak wong Iya. desa ono pamonge. Iya. Desa ono peraturane. Iya. Sing enak ayo njaluk saksi Pak Bayan. Ngono ah. Iya. Ya sak karo sampean man. Aku susul teh. Susul kenek. Iya iya. Lah mulane perkara Pak Bayan iku mah susul kenek, diparani kenek. Ya ta? Ngono. Kanggo mbur waktu. Mriko mawon Pak sawangane. Ayo main. Ayo. Ajeni. Bet. Iya, iya. Bet ya. Iya. Ayo. Wis. Awakmu wae. Pak Bayan. Oh, mbak pastol. Pas. Kok Bayan kok mau sampe niku. Lang sinten sampean mboten pastol? Kok kula niki bajul. Kula niki paseman. Oh iya Sampe niku paseman. lali sih. Lah gawe ta? Nggih, kula bapakne Munawar. Oh iya. Ngene. Nah, kula mriki niki enten rembelune. Kula mriki enten prentululu. Iya. Kula mriki enten tuntung. Iki apa? Aja tarik. Aja kupit tawar kok dikuwar. Aja gopo. Iki ngene sik wis padana dhisik bokonge kene. Wah, saya bokong. Iku lho, lungguh iki lho lungguh. Oh, lho gua diwadah ya. Bacet bayan iki. Kayak apa iki? Niki ngeten lho nggih. Iya ya. Kula niki njaluk warisan kula sing enten paman niki. Tapi kali paman mboten nangsal soalé napa wekase bapak kula rumiyin. Oleh nrimo warisan. Cuma nek kula niki pun rabi. Kasarane Iya, kula mbon gak ada sirsiran, disili sirsirane Munawar dulur kula dhewe niki. Ya iki bojone Munawar iki. Nggih jange. Lah sing dadi bojone ndi? Lah niki jange. Oh iki. Bakale tas. Oh, iki bakal. Calon. Nang terus awakmu sampe nang bayan kene iki? Di saksi terus. Oh, jadi saksi. Saksi. Oh, iya ya.
Kartolon kula jak ini. Oh. Nek saksi sak jero omah mboten enak Pak Bayan. Iya. Sampeyan sekseni. Iya ya. Angsal bakal bojo kula disilih Kartolo, tapi enten syarate. Ngomong Oh iya, ya tak seksene wong nyekseni ae. Aku to apa? Perlu nih lak ngajeni kali pamong. Oh ngono, ya ya. Perjanjian kula niki tambah kuat ngoten. Ngono. Nomor 1, nek mumpun bakal bojo kula disilih Kartolo, nek Iya. turu dhewe-dhewe. Nomor 1, bojone awakmu. Mboten maksudnya nek pun disilih bakal bojo kula pesen turune dhewe-dhewe. Oh, turune dhewe-dhewe ya siji. Nomor Turune. loro nek pun turu mboten oleh omong-omongan. Nah wis turu gak oleh omong-omongan. Nggih, pas jangkep minggu ngarep niki kudu dibalekaken. Oh, ngoten. Pas Minggu ngarep. Minggu ngarep iki nggih kudu dibalekaken. kudu dibalekno. Nggih. Wis mek telu iki tok. Nggih. Tak sekseni Wan. Ngoten. Oh, Nek nah. perlu kula Nggih. tanda Ya, tangan setuju. boten napa. Tanda tangan. Terimaken Iya. kula niki napa ngrusui rumah tanggane Iya. dulur. Ngono gak ono tanda tangan iku gak enak. Dulu kali ini akhirnya kok geger ya. Pun nggih niki tiga nggih, Pun. Nek turu kudu dhewe-dhewe, nek turu gak oleh ngomong, minggu ngarep dibalekno. Ya ya. Wis jelas. Nek ngoten par bojomu tak gawa. Iya, iya. Man, Wis. Iya ya nak ya. anu Anu sirisiran menawar tak gawa. Ya kawan kawan wis. kawan. Abayan matur nuwun lho. Oh iya nak iya. Kawan iya, nak, kawan. iya. Bojomu Ya dhewe. apa ya wis. Ra karep diserana ya wis katut aku. Ya ya. Gak apa sih? Lah nggih, terus yang diserahkan Lah ya iya. ngetel. Wong ngomong-ngomong blakrak nang iki dhewe kali. Sementara. Lah iya, Sementara, wis Cik. lah wis diserahno ta. Masih ya dulu. Masih aku lha apa sih wong iku perlu nerima warisan. Oh, Ya lah ya. Iya, iya. Nyuwun pamit Dik. Iya iya. Mana nggih Pak Bayan? Iya iya nak, iya. Enak Ya, ini Pak. lah enak. Iya. Iya. Wis. Enak ya apa? Kuat perjanjian. Nah, ya. Enak meneh-meneh ono apa-apa ya iki tanggung jawab penuh mbek aku. Iya sampe nyakseni kok. Tapi gak oleh geger lho ya. Mboten mboten. Sawise mari apa iku nggawe seksi aku. Dadi awakmu nang nggo omah, ojo ate cawi-cawi aku maneh. Boten. Dadi nek wis teko omah apa perlune nggo omah, kudu diberesi nggo omah Ya ya. saya Bayan. Hmm. Kula ada ayo lah. Nggih. Mosok dicarno ngeten manggon. Lho, empun kok Dik. Yen mburi men enten Ya. belum terkali niku kula damelaken kok. Walah, ayo balik. Kula mboten foto sukuan kok. Bener Pak Bayan. Tuluk-tuluk karo elek enak. Ya ta? Tapi tak pikir-pikir ya sing susah aku lah wis jangkep seminggu kok durung dibalekno sih. Kon niku seminggu apa pikun ta ya apa kon niku? Bapak iki ya apa aku pirang-pirang dino garep mangan gak iso turu ya mikirno bakal bojoku disilih tolo iku. Lah nek terus bakal bojoku disilih tolo gak dibalekno aku ngerabi peno ya. Arek iki pole. Oh, arek kok potongane lho lah, lho. Modelmu iku lho. Seminggu kok dibalekno iki sik oleh 3 dino. Kon niku kangen tok iku apa kon niku? Lho wong ketok meripat dari Pak. Oh, masih ketok meripat ya delok waktune delok dinane iki lho. Sembarang lek tak sesuaikno karo perjanjian. Iya, iya. Pas minggu ngarep iki kudu balik lho saiki Dibalekno. iki wis wayahe balekno kok durung dibalekno. Saksi ini Pak Bayan. Pak Bayan masuk pamong. Iya. Bapak wisan dan saksi. Heeh. Ojo kuwatir. Nek sampe Kartolo mek gak balekno bojomu, engko aku nuntut kok. Lho sepisan peno nuntut Pak Bayan, Iya. aku nuntut peno. Lho iya. Iki tanggung jawab peno sing Nek gak dibalekno Kartolo perlu tak unggaran nang atasan. ngono. Tak laporno polisi, toko kono cek diucut. Cek diuyuk. Cek diuntut. Ojo pipi takon iku. Cek pipi takon iku. Aduh, lah iya cek diusut, sampe diucut. Oh, ayo kono. Oh, kono. Ayo lho. Apaan nih? Ya apa Din? Apane ya apa iki? Lah ya wong sirisiran kok disileno wong. Ya baba lho. Lah aku wis kadung mendalem hari. Kamu dalam ya apa cak tolong wis kadung dadi siji kok. Lah aku kartu ben lek njaluk turu karo paman cek digolno dulur-dulure to. Dadi awake iki Sama ini kok ndredeg kabeh sih. Hawane manten anyar lho hawane. lah ya aku lek wis njaluk kurungan karo. Aku
Aku wis pelo kabeh ngene. Iki Masuk ati manten cek tas wis. saiki lak wis disano dadi kemanten iki. Heeh. Terus ya apa menawamu jaluk balik ya apa? Lho ya mbo. Ya iku sing abot rek. Lah Ya aku apa wis kadung pusing aku. Lah aku dhewe monggo awakmu jaluk balik, aku ya wis koming. Lah ya makane ya apa terusan iki? Wis gampang ya apa kon tresno mbek aku apa enggak? Wis nemen rek. Aku ya tresno ya. Kadung gumel. Aku gak ngerampas, jane gak ono dodol aku kepengin ngerampas sir-sirane Munawar enggak. Lah, Cuma iya. sing duwe akal paman dhewe, karep pula ya wis ya mburek karo jawane. Rupane dhek ya wis kelas ngono kok. Iya lho, nek gak ikhlas lak gak oleh Lah mesti. iya. Lho, Lah, Man. Iya. aku be Sampean man, aku nyeluk man ya saiki ya. Iya wis paman ya. wetes ya rek. Lah ambek Munawar ya nyeluk Ode. Dadi Kalau kalau aku pase, Kok man. saiki nyeluk aku apa? Dek. Bapak, Apa? Apa? aku suntik gitu. Yo tinggal busimu aku niku. Yes, piro-piro man awak dhewe dadi manten anyar gak ono alangan suatu apa. Iya iya iya. Kok tabur apa muda. Sing tak jatuh sebab manten anyar iku akeh alangan. Iya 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 iya. Nomor 1 kale meta-metu nang ndi-ndi. Iya, Oh, iya. Dadi 40 dina kudu ono omah. Iya iya. Jadi lek ono apa-apa lak gak sampe dipaido karo para pini sepuh. Iya iya. Soale kemanten anyar yo sirikane gede Pak sakjroning 8 dina ya lho. Ya. Iya. Pisan ya nomor 1 sirikane nek ana terminal gak oleh utang-utang permen di kono. Ping pindho gak oleh nubruk prauto. Ngomong apa ae. Oh, utang permen garang kok dikatakan. Lah lek ngono enten ono kene man karo Munawar aku tak nglencer sik nang Malang. Lho, sik kan nang Malang malah kapan Lho, kulimu oke. kon? Apa nang Watu Agung kon? Iya, Kan ngono pamit penen nang ndi? nang Malang. Kate metu bari aku. Oh ngelencer mbek bakal bojoku kok gak merono. Nang Klojen. Iya. Nang Malang. Nggih. Bapak, Apa? ulasane kadem mendadak. Ya apa? Lah longgo-longgo sik, longgo sik. Gak urusan iki ya balekno. Lho, balen apane? Lho. Aja guyon ta. Iki lak melanggar perjanjian lho. Balen Iya. apa? Balen apa? Ya, Lu ngomong apa kon iku? Wong iki aja ngrusak pager ayu. Wong Iya. wis kadung rukun aja dik misahno wong iku Tapi, oleh. Bang. Lek wong dapukno oleh tapi lek misahno iku gak Tapi, oleh. Bu. Lah sing misahno sapa? Lah dibalekno apa nih? Lho, bakal bojoku mah kon cilik. Lho, gak ngono sing ya apa sih iki? Urusan kapan sih iki monggo? Masalah. Iya. Urusan kapan ya sih kon lho? Apa? Sing bener iki Kartolo sing salah aku ta Pak itu, Pak. Masalah prosoku sing bener Kartolo prosoku. Wis ngene ya apa sih undang-undang sing dhisik ya Iya, apa? ngomong undang-undang. Nomor 1 apa? Nek turu Kongkon dhewe-dhewe. Nah, nek turu panjene dhewe-dhewe lek wis turu. Dhewe, ampun turu. Iya, lek wis turu dhewe-dhewe. Iya, wong turu ae. Iya. Iya. Lah lek durung turu, ya wis pikirin dhewe rek. Manten nanya. Kamu, nomor loro. Ayo, nomor loro, ya gak apa-apa. Lek turu gak oleh omong-omongan. Iya, Bener. Lek wis turu ya gak ngomong lah turu. wong turu ae. Wong turu. Lah lek durung turu, Melek. ya sak bacek wong jare manten nanya. Ya guyon barang. Nah, nomor loro. Ya Nomor telu. turun barang, Iya, ya cilik-cilikan barang. Iya. Aku gak nganggur, Pak. Kamu nomor telu. Nomor telu. Nomor Seminggu telu. dibalekno. Minggu ngarep kudu dibalekno. Iya. Minggu ngarep. Sampeyan masa ngomong seminggu, wong minggu ngarep. Minggu ngarep ya seminggu iki minggu. Pokok tahun sampai tahun 3000 lah akeh minggu ah. Minggu gak minggu iki gak Minggu ngarep, minggu maneh. Minggu Wah, maneh. minggu maneh ku Oh akeh. iya, Wan. Oh iya, Wan. Wong salah kon nek ngomong lambe gak kon apa kok. Salah kon nek ngomong Kok lu. iso nyalano aku iki lho. Seminggu, 7 dina ngono lho. Lah, minggu ngarep bare kon niku. Iya. Lah iya, Dik, lah bener ah Wah, bisa. tuh Siti. Pase. Ali-aline sepuan balekno. Ya apa rek? Iku tanda mata. Ali-ali ngene dijaluk maneh. Ya iki lho gak arep aku. Ya apa kon niku? Masih ngono ayo. Nyun sewu war karo paman pisan. Aku gak tegas kok ngape pacarmu yang Berampas ya enggak. Lah pancen iki karepe paman lah rek kadung mendalam lah aku gak apa-apa. Tapi lek umpama ini dipaksa balik sampai bunuh diri. Ya apa? Apa? Tetarine ya, Pak. Sekseno. Ya ya saya Ya lho. Apa Kon sih? wis seneng sih mbak Dini. Lho lek aku ngono kari nari kono lek kono iya ya. Ya tak apa tarine usahno. ya. Iya. Lah aku- Soale kon ambek aku dulur. Lah aku lek ngono tengah-tengah kuwi. Dek, lahir Apa? batinmu ya apa kon ambek Kartolo saiki ayo tak kerbak kon. Aku ta? Iya. Wis cinta. Cinta Cinta 100%. Wis nemen. Bapak. Apa? Lah apa Bang? Wah, nek kok ono. Ono sampe ya sih kan niku. Aku iki ya apa, Pak?
repot aku. Lah kauman terus Pak aku iki Pak. Mulane iki Iya, tak iya. pikir bener ngono ya. Iki famili parek kon. Pernah tuwa Kartolo. Iya. Sing penting wong tuwa kawin dhisik adikne engko-engko. Buri-buri. Iya buri-buri. Kok iso engko ya. Iki dudu jodoh sampean. Mana ngene lho, Pak. Iya. Sampean niku ya wirawiri nggawa arek wedok gak nang diresmekne ku di gunung karo wong. Iya. Seneng ndang dirapi. Ngono lho. Panjen iki duduk jodoh peno bae. Aku lho gak ngrampas lho. Iya, iya, Tak iya. njaluk lho, ojo Iya, iya. dicontoh masalah iki. Iya, iya. Iki cuma Gak ya apa-apa. jodoh ibarat pasti dadi gak kena semono. Ngono lho ya. Ya gak apa-apa, perkara kon pek saiki aku wong ngalah. Iya. Iya. Wis tak serahno kon wis. Ya srek ngono. Wis ayo rundingan nduk jero mangan dhisik ya. Ah. Nek ono salahku ya njaluk sepuro ojo sampai iki mendol mburi. Oh iya, iya ngono. Ayo, Mendol wis. mburi lah. Gak enak. Ayo, ayo.